Terus niki kula suwun kula nggih seneng dina anak donga ben mustajab ngomong simpun bosen-bosen larat ya kepengin mustajab lah jenenge kesel yo oleh paham nggih. Sing ra payu-payu rabi Joko-joko sing ngaji nggih kepengin donga nggih ben mustajab payu bojo. Tapi aja marahi pangeran nemen-nemen sak bocahe disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe wedok yo ndonga ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to, ono santri seneng ninge wayu putrane iki gedhe. Mesti ora candalemu ni naudzubillah kan. Candalem wis seneng yo repot. Kalau ono wong dokter wayu terus yang seneng wong nganggur, dokter lah istipat-ipat ya Allah, jangan dapat itu. Nah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan, dan Allah pasti melindungi dia. Kowe ojo egois. Gusti, kulo juga ora mustajab. Sampeyan ketemu pengiran bisa. Aku ngrungokno dongane Dik. Dekne berkali-kali istiadat ora entuk kuwe. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nek kowe sadar ngono ya terjadi sujudul qalbi. Sehingga ketika orang dengar sujudul qalbi yang begini, donga iku izin. Donga kok intervensi Tuhan. Namanya donga dipandang sebagai intervensi. Nah, sujud sing ngene iki mbok wonge pas lungguh, mbok pas bubukan, mbok pas mlaku-mlaku itu sujud ati ora bakal itidal nganti kiamat. Sujudun maraf abada. Sujud sing ora bakal itidal. Kalau sujude Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim pas iku posisi ya lungguh, dicancang. Dicancang mbek Namrud. Dicancang diobong. Saking gedene geni. Buarang guweni banget gedene. Sing tukang nguncalo lho, ben ora iso. 3 meter, 7 meter wis ra kuat. Akhirnya bingung, barang gede nganggar nguncalo Ibrahim mau ceblok ning pinggire. Perkarane namarah. Ora berkali-kali dijajal ngono. Saking gedene geni. Akhirnya setan tasawwara bisurati sayyin min suyuhi kono pokoke setan mendo wong tuwa elek terus marahi manjane. Jadi pelontar granat iku kunane kuno penemune napa setan. Akhir diwari gawe manjane ketepil. Diwari gawe ketepil raksasa. Jadi penemune ketepil itu apa? Setan. Mana ana kiai ra seneng ketepil jariku penemune setan yo ono kok ngono, Pak. Lah royaltine wis sapa yo. Walhasil akhirnya nganggo manjanik. Nganggo napa? Manjanik. Bahasa Arab ketepil itu manjanik gede. Diuncal. Diuncal Ibrahim tok tengah. Bareng wis kobong masyhur. Malaikat Mikail teko, malaikat sinten teko, termasuk ketuane malaikat Jibril teko. Malaikat Jibril teko itu menawarkan bantuan ini. Ya Ibrahim, kamu butuh apa sama saya? Nanti saya bantu. Jawab Ibrahim dengan tegas, amma ilaika fala, kalau sama kamu saya tidak butuh apa-apa. Ibrahim, Jibril wis pinter, ketua malaikat ora pinter piye. Pinter. Ora maksudku ora butuh be aku, butuh be Allah, tak sampeno. Jare Jibril. Jare Ibrahim, kalau Allah ora perlu kuwe wis berso. Jadi salah. Jibril di depan Nabi Ibrahim salah. Dua kata itu masyhur. Kabeh ulama sepakat mutawatir. Amma ilaika salah. Nah, enggak maksudnya saya sampaikan ke Tuhan. Untuk Nabi Jibril rakyat terusan biar tahu malah marah cara menikono malah marah. Untung enggak semua riwayat ada yang bilang biar bahwa bahaya sampai ngono. Jibril sing masalah kan. Mau enggak maksud saya tak sampaikan ke Tuhan. Tapi Jibril rarana terusane lho biar apa? Nanti muni ngono kan masalah kan. Usaha Ibrahim apa hasbi min suali ilmuhu bihali. Masyhur hasbi min suali ilmuhu bihali. Ya Allah wis pirsa apa aku jalu. Lan darani Khalilur Rahman, orang sangat dekat dengan Rahman. Khalil maknane kanca, jamake Khalil ku asilah. Ibrahim saking parake pangeran Allah ngekeki gelar Khalilur Rahman. Khalil itu maknane kanca akrab. Khalil dijamakno asil. Saking parake pangeran disebut Khalil. Ya wis. Mulane terus ning dunia sufi ana nanggeman niku napa? Qad kafani ilmu rabbi an suali. Wa terus fa suali wa
Sebut ini qad kafani ilmu rabbi min suali. Terus ketika aku donga fa suali wa bi'ali syahidun li biftikori. Nah aku jaluk pangeran iku mau go iling-ilingan. Nah aku butuh pangeran. Jadi nak aku donga jaluk pangeran mau go iling-ilingan nah aku butuh pangeran. Syahidun li biftikori. Lha iku sujud ati. Jadi kalau suwon meskipun sekali saja. Malah ini dari ethaf secara ihya ini. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Wa madaru hadi toriko ala hadi sajdah. Hanya butuh satu sujud. Tapi sujudul qalbi sing larof abad. Jadi ini ku makom. Ya harus dilatih sampean enggak usah terus-terus sasane niku mboten makom. Kulo iki makom-makomno. Pisan tok mawon mboten usah kudu ping pisan tok. Kulo nggih nate. Kulo niki kulo buka kertu karena ini urusan ilmu. Saya ketika anak kulo pertama badhe lahir iki ora diduwe, melarat tenan kulo teng perantauan sik ning omah kontrak. Saya sebagai manusia nggih pendonga supaya muyasar semuanya gampang. Tapi agar pejaluk pangeran wisin. Mau urusan kelahiran kok jaluk pangeran. Pitik wedhus nglairno tamu bedan yo do lahir. Mosok ora tak anggap tontonan. Artinya kulo kowe ora rasane dadi wong alim, tak warai, paham? Manjene isen tenan ya Gusti. Wedhus yo nglahirno tanpa bidan yo lahir, sapi nglahirno tanpa bidan yo lahir, padahal sungsang. Lahir anak sapi sungsang to ora. Kan sikil sik ora. Kan luwe angel cara medis. Dadi agrape kok aku itimat mbek bidan isin. Tapi yo orang undang bidan kok nentang kok sok suci sok. Akhirnya syariat kula nggih urip. Dalam keadaan bingung ten kula salat hajat kula seiring. Sampai sekarang saya mimpi doa saya paling didengar Tuhan ya doa itu. Kalau doa ya Allah, saya beri rezeki selalu minta Engkau walau fi ajjalil umur wa aisariyah. Meskipun di hal paling mudah, paling gampang menurut saya. Saya minta supaya saya tetap minta pertolongan Engkau meskipun hatta fi ajjalil umur wa aisariyah, meskipun hal yang paling gampang. Akhirnya kalau beberapa kali ditegur Tuhan. Jadi misalnya kalau pas mangan delalah seroten. Hal yang paling mudah, tapi ternyata kita tidak gampang, kadang sering. Melaku-melaku gak kepengen tabrakan, ditabrak uang. Kita akhirnya kalau ngusul tenang. Betapa pentingnya sujud. Lah, iya kanak budu, iya kanak tak ini ku orang bakat mustajab. Lah itu sing terus aku rosil ini pas saat sholat itu saya rosil ini. Iya ajaran ini Fatihah kan. Iya kanak budu, wa iya kanak tak. Ya Allah hanya kepada Engkau kami menyembah, hanya kepada Engkau kami meminta. Meminta itu ibadah. Lah masalahnya kowe ngeluh kan perkara njaluk mustajab kan. Lho kowe nganti ngeluh mergo njaluk napa? Mustajab. Sakjane kowe minta tok wis ibadah, justru minta tok ngetokno butuh pangeran. Kowe ora usah bakat. Mustajab. Mergo njaluk tok iku wis ibadah. Mergo njaluk iku bukti kowe ngakoni lemah, Allah kuat. Njaluk iku berarti kowe ngakoni kowe butuh, Allah sing dibutuhkan. Lah berarti ana status ubudiyah, ana status uluhiyah. Kowe njaluk kan berarti kowe azal, kowe ino, Allah aziz, Allah terhormat. Kowe butuh, Allah dibutuh. Lah tapi nak kowe njaluk dengan arti ngancam pangeran bil mustajab kan koyo ngancam. Kalau engkau jadi Tuhan, engkau yo dikabulkan. Nah ini kan mudah. Mosok ngono ora iso. Sesuk malah ning ati jare apian, jan ngene kok gak. Lah itu ora sujudul qalbi, ora balik. Nggih, niku mboten napa? Sujudul qalbi. Sujud hati orang ngene iku iya kana budu, wa iya kana stam. Ya pokoknya kita berdoa ihdinas siratal mustaqim. Kowe ora usah bakat mustajab. Mergo iku wilayah Tuhan. Wong wilayah pangeran kowe kok melok. Wong kowe nak mbajak cawe kowe. Dek kita rapi gelem. Kowe bariku kowe kodho kancam. Empo iku gelem ora urusane dekne ora urusanku. Karena Anda tidak bisa kan intervensi di luar wilayah Anda. Tapi paling gak seneng wong wedok kan bukti ketok lanang. Kira-kira ora seneng sejenis kan lumayan ana status. Lendak kalau kowe misalnya dadi wong tuane kan tetap seneng. Alhamdulillah anakku disenengi cah wedok berarti normal. Engko normal meneh lalas senengi ayu berarti normal. Kan ada dua normal wis. Nah tapi misalnya kelainan kan sudah senengi sak jenis, atau seneng cah elek trakom, macam-macam kan terus kekeliruannya kan sudah banyak. Artinya tidak ada perilaku benar yang nggak punya poin benar. Pasti perilaku benar itu punya poin. Tanpa ngenteni disebada dia, paham? Tanpa ngenteni. Saya tak contoh no. Misalnya Ruhin ngamar cawe itu, ngamar rondo ayu.
Urung dijawab iya, paling enggak wong kancane mendingin. Rugen ra wae pinter. Tetep ada status dasar. Paham ya? Ana rada ayu ning pojok, desa liya pojok. Kok rugen ra? Rugen wis jawab, gelem gak ditarabi. Kancane ngelem apa? Rohan kan itu jelas. Itu kan status positif atau negatif? Positif. Mustafa rung jawab, kabeh rung jawab. Wah, kedisian rugen. Wah, artinya banyak poin yang sudah didapatkan. Meskipun tadi, mungkin lah ya, tapi yang boleh mesti gelem. Tapi menggetarkan sekian kompetitor kan karena paham ya? Nah, aku yakin malaikat Jibril, malaikat Hamalatul Arsy, malaikat kuwabeh di langit. Ketika kita berdoa pasti gentar karena ini orang sudah benar memposisikan dirinya yang butuh, Allah yang dibutuhkan. Berarti dia ini benar ya Iwana tu antumul fuqara'u. Lu wong wis bener ora iso diancam. Malaikat tetep meriang ngadepi manusa sing wis donga iku meriang. Apalagi malaikat sering dinyak pangeran, takwane jaga wajar, biasa-biasa saja, tambah meriang. Nggih kula kutipkan hadis sahih. Innalillahi ta'ala malaikatan sayyafin. Allah punya malaikat sing tukang jalan-jalan. Kon delok di majlis zikri. Majlis zikri kados nyata iki majlis halal wal haram, pokoknya yang menerangkan halal haram. Buatan wiridan, begini tak hadis rata-rata ulama menafsirkan majlis zikir majlisul halal wal haram. Tapi orang wiridan nih, masuk aku ini kira wiridan, buang buane. Terus setelah itu Allah tanya, wa alamu bi. Para malaikatku, wong kowe apa? Ngaji kowe, belajar halal haram jenengan. Lah iya terus karepe piye? Ya jenenge ngaji kepen tok pas swarga. Terus wa hal ra'auha. Apa mereka melihat swarga? Ya ndak, mesti mau iman mau ora tau roh. Modal iman mau. Umpama roh piye kok tambah nemen gitu. Terus lah mereka njaluk apa? Kepengin boten pun neraka, apa ora neraka boten. Umpama roh tambah wedi gitu, tambah mlayu gitu. Ora roh men wedi ngoten. Terus mereka njaluk sapa nyembah jenengan gitu. Lah roh aku ya boten. Muga roh tambah nemen oleh maca tasbih. Pengira dawuh, nek kowe malaikatku wajar nyembah aku, panjenengan arepku. Wedi aku ya wajar jenenge roh aku. Malaikat meriang bodoh dibeli takwane gak kepajar. Jadi hadis sahih ternyata takwa kita ini luar biasa. Barokah ra roh niki. Barokah napa? Mulane kira usah muka sapa, engko marah gak luar biasa. Biasa model goblok ngene wae, pokoke sing paham ya. Lho nggih tak hadis lah, bahal Allah ditanya apa tahu. Hebatnya nak tidak. Kowe seneng ndi saiki? Musa apa ora usah. Paham gitu, terus niki kula suwun kula ge seneng dina anak donga ben mustajab, ngomong sing pun bosen-bosen melarat ya kepengin mustajab lah. Jenenge kesel yo oleh paham gitu. Sing ra payu-payu rabi joko-joko sing ngaji mriki kepengin donga nggih kepengin mustajab payu bojo. Tapi aja marahi pangeran nemen-nemen sak bocahe disebut. Alamate. Karena saya pastikan Tuhan itu Tuhan bersama. Cawe dok yo dong ora kepentuk kowe. Jadi di sini ada pertarungan apa? Doa. Ya ada pertarungan apa? Ya itu kali zaman dunia pondok ra ngono to. Ono santri seneng ninge wayu putrane ki gedhe. Mesti ora candalem ni nauzubillah kan. Candalem wis seneng yo repot. Kalau ono wong dokter wayu terus yang seneng wong nganggur, dokter lah istipat-ipat ya Allah, jangan dapat itu. Nah saya pastikan Allah juga Tuhannya dia kan, dan Allah pasti melindungi dia. Kowe egois. Gusti, kalau juga orang mustajab, misalnya ketemu pengirat sama, aku ngurung ono dogane dek, deknya berkali-kali istiadat orang untuk kue. Mulane kayak kudu sadar. Dunya wae wong akeh, paham ya? Sembo. Nah, iku nek kowe sadar ngono ya terjadi sujudul. Dadi kula suwun nggo piye atimu. Wae kula suwun. Wasjud waqtarib niku nomor 1 niku sujudul qalbi. Mulane tiyang-tiyang alim niku. Kualitas kula niku mboten guyon wae isin lek pengiran. Kula niku sampean ngandel kena ra kena. Kula nang turun kadang iki kepen merengut, iki kepengin
Napa kowe kukur-kukur napa anggere eling ya Allah kok kaya aku gak kuat teng kerajaane jenengan, ra kuat dadi kawulane jenengan. Kulo anggar kadang gue jamu bojo, mbok kecewa mbek tangga, kecewa mbek santri. Kadang nggih kepen ngeluh, tapi anggere eling Gusti niku ayo kersane jenengan terjadi ini kok kula ngeluh sawane kok ora rido mbek aturane jenengan. Akhire guyu. Lah kadang guyu kok keliru, diamu bojo, diamu kok guyu. Malah tertinggal. Diamu dhewe kok guyu. Wah, ya repot to. Lah terangno terus piye? Iya, angel kan dadi wong usul ya. Mulane bener kuwi ora usah usul. Penak sowe urip wis. Tok ngamuk-ngamuk, merengut-merengut, tok guyu-guyu, penak pokoke wong awam ku penak. Terus ngono Allah ya maklum, mergo Rahman Rahim mau dadi maklum ya ae. Wong kowe ngene iki yo gaweane pangeran kok piye gitu. Jadi sampean tak ceritani kula niku gadah kitab jenenge Khilyatul Auliya. Khilyatul Auliya itu kitab induknya Ihya. Jadi Imam Ghazali sampai alim ngoten karena pengagum kitab Khilyatul Auliya itu 14 jilid. Itu Imam Ghazali setengah hafal. Akhirnya beliau mengutip kitab Khilyatul Auliya sebagian dicomot di Ihya. Kalau beliau kitab fikihnya itu merujuk kitab Nihayatul Matlab karangan gurunya Imam Haruman. Itu juga 14 jilid. Sehingga Ihya itu kumpulan dari sari dari Nihayatul Matlab dan sari dari kitab Khilyatul Auliya. Menjelma jadi kitab Ihya yang melegenda. Saya alhamdulillah punya dua-duanya kitab induknya Ihya itu satu. Itu diantara yang diceritakan niki tiru tenan nggih. Nah niki wajib buat tiru. Di antara yang diceritakan Abu Nu'aim Al-Asfihani Shahibul Khilyatul Auliya itu kita muridnya Imam Jabir, sahabat kan ada yang terkenal gini Jabir bin Abdullah. Itu dia murid terkenal gini Muhammad bin Munkadir, itu namanya Muhammad bin Munkadir, masyhur. Muhammad bin Munkadir itu masyhur sekali di dunia fikih maupun di dunia tasawuf. Biasanya kitab I'anah itu sering mengutip makalahnya Muhammad bin Munkadir. Itu nak ana wong fasik mati, wong fasik sek mati teko. Mbok mati ne oplosan lah yo teko. Sekaruan mati mergo ngombe oplosan teko. Orang itu janggal karena cara fikih gini, sama terangno cara fikih gini yo. Rungokno tenan iki. Nak ana mati ngombe oplosan, kowe Mustafa kira-kira dadi kiai nyolati ora? Islam lho, Mas. Nyolati. Nyolati kowe. Nyolati. Nak bunuh diri. Nyolati kowe. Pinter, padha pinter ya. Sekali-kali padha pinter. Tapi keliru separuh, paham nggih, keliru separuh. Nah, dawuhe Nabi ngeten nggih. Niku rungokno tenan, kena mbok tiru, wajib mbok tiru, ini hukum. Kalau konsensusnya ulama ahli sunnah wal jamaah, termasuk yang di dalamnya orang Syafi'iyah, Malikiyah, seorang tokoh itu sebaiknya tidak nyolati orang yang masalah besar. Misalnya kalau di Desa Meranggen, kok kiai ini Mustafa, anak neng kene nyontokno rugen, atau kiai cerai rido ya mas. Nyawa nyontokno kuwi repot, kene daerah kiai, nyontokno rugen itu mesti. Udah protes ya. Protes ya. Jadi misalnya gini ya. Nah, ning daerah kula niku penak ana kiai ana ulama. Biasane bagian nyolati ku kiai. Ulama ku ngenteni ana masalah angel lagi diundang. Dadi ulama malah kok wong nganggur ning daerah kula penak. Nguyak aku yo. Kan sido kiri ki ngoten kula iku meneng sido kiri. Mas-mas sing kiai-kiai induk nak tahlilan kok guri. Ya kok guri nek ana wong mati. Dijejer kula bareng. Dadi mriku wonten tukang imam tahlil, ya tukang napa-napa. Dadi kiai teko do guri. Dadi penak ora entuk jantah ra kangelan. Dari mulai. Kok penak Mas? Ya modelnya ngeten iki penak. Jadi ora kok kiai hidup terus kangelan ono mati dekne ono tahlil. Ora melo-melo. Penak cocok. Nah, mriki mboten nggih, sing paling hidup ya paling kesel ya. Ya tapi paling tok akeh aja kok. Ojo eling kesel tok. Nah, itu kalau dalam hadis suatu saat ini rungono tenan iki. Suatu saat Nabi itu datang ke seorang jenazah, Nah, Nabi itu kan mukasyafah ya. Beliau bilang, "Alaihi dainun, apa dia punya utang?" "Na'am ya Rasulullah dinaron." Ya, dia punya utang 2 dinar. Dia punya utang 2 dinar gitu. Setelah punya utang 2 dinar, nate kula hitung 2 dinar itu sekitar 4,2 gram. Berarti pinten? 1 dinar itu 4,2 gram. Kalau 1 dinarnya 300.000 berarti sekitar berapa? Pinten?
Karena sanggup bae 600, 900 mungkin 1.800.000 sih. Sanggup bae sekitar pinten? Kan 1 dinar sama dengan 4 gram. 4 gram nak 300.000 mungkin berapa? Sudah? Nah, 2 dinar berarti 24 ya, 2,4 berarti sarusen diutang 2.400.000 kan angel loh. Sangelnya urus kan urus. 2 dinar. Walhasil Nabi itu balik kanan, kundur, nggak mau nyolati. Padahal Nabi itu biasanya munafik kerja nyolati, asal nggak dilarang Tuhan. Bareng pada Nabi kundur, Qatadah seorang sahabat, ya Rasulullah, Huma alaiya 2 dinar itu kewajiban saya. Akhirnya Nabi kembali mau nyolati, terus nyolati. Tapi Nabi sebelum kundur balik kanan tadi, Nabi sempat ngendikan sallu ala sahibikum. Tapi kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Kowe nyolati jeng ya aku ora usah. Sehingga ulama ahli sunnah berpendapat jika ada orang mati oplosan atau bunuh diri atau mati pas selingkuh, pas demenan, pokoknya ora bener-bener niku. Itu sebaiknya tokoh sentral itu tidak ikut ngimami, tidak ikut nyolati supaya jadi jera bahwa ini masalah. Tapi santrinya atau orang kebanyakan harus nyolati, guling-gilingan setiap jenazah muslim berhak disolati. Jangan sampai ada tradisi mati oplosan sampai mati di masjid jumlah yang sholat sama, gampang. Berarti keliru separuh toh jawabannya. Paham ya? Ini ku teks kalau sama nggak percaya cari di sarah Muslim ketika Nabi Dawud sallu ala sahibikum, apa sallu ala sahibikum. Jadi kalau kalian ini malah kan tidak fair kan? Misalnya kalau semuanya wajib datang, fardu kifayah, masa wong sing mati oplosan, sing mati pas sujud jumlah hadirin sama. Terus yang bungok-bungok juga sama, karena kan biasanya sebelum dipendem kan saya enak pas yang mati sujud oleh ini saya tok ati. Sak sing mati ngoten niku saya mun mati iki. Macam-macam kan.